Tuh kali. Oke separuh ini tuh ada juga. Kalau rel merah itu rel itu. Aku aja dulu. Jadi yang kita ngepang angel aja tetap. Ana ngepang nih, Les. Menem takinya. Mana tuh begini. Gacor Pak e. Oh, tinggal jalan kok rame apa ya? Iki dah diratrimo kok, Mbak wis dilongi semono lho, Mbak. Iki kok. Jadi papat ya, Pak. Jadi papat. Kadang masalah. Kadang yo Pak e wae. Yo Pak. Kurang kok kowe papat to Pak nak milik anu blang-blong apa? Yo. Hah? Oh iya nak dhek kon nganggo apa? Tak kon gawe tumpuk papat tuh kan dhuwur kok. Kayu gede-gede ki lah blong-blong ngono iki kok. Bebra. Bola alik wae Pak lo. Dek nang ulang alik ya, Min. Ganjeli kok buri ganjeli kayu itu. Ora ada. Malang alat. Nah, itu poin 1 kok wong. Jadi kalau dia apa-apa tadi. Iya nek papat sing aja anu nak anu mundur sih. Nak sing kenen nanti sono ya wis awake mundur sih. Mundur iki. Hah? Anak kampung kene ada apa? Ganjeli barang.